Oke lur, dina kiye aku arep madai damen lur. Go semek bebek lur. Soalnya lur kan ngerti dewek hawane mesti udan bae angger sore iki. Wis mendung pol pokoke. Panas banget maning lur dina iki lur. Dadi aku tuh ngerasa semek bebek men anget lur. Fungsine iki juga aku angger wis ke bebek keduki kotoran bebeknya lepek nang sawah main banget lur. Ngirit-ngirit pupuk lah, pupuk anu subsidi lur lah. Kayak gue lur, tetap semangat, tetap berjuang lur. Walaupun harus salto-saltoan lur, jengking-jengkingan kayak konten gue lur, konten kreator lur. Angger dipikir ndasnya mumet lur. Evaluasi terus, kayak terus. Tapi dolares angel nempel lur, tapi tetap semangat lur lah. Walaupun kudu jungkir balik salto nggak urung rezeki ini ya memang urung, tapi kudu sabar, kudu telaten, terus evaluasi. Karena masukan positif ya dilebok, nah sing negatif ya dibuang. Sing kira-kira sing masuk akal bae lur, terus kemampuannya sesuai dengan aktivitasnya apa aktivitasnya dewek. Misalnya orang mahir joget kon joget kan wagu ya kan. Lebih baik ya apa sing bisa apa dikasih edukasi kayaknya ngono tayangnya berbagi aktivitasnya ngarah damen yang ngarah damen, ngarit yang ngarit, bani bebek yang bani bebek, tandur ya tandur, kaleng ya kaleng lur, kayak gue bae lur lah. Ora mikir sing mumet-mumet. Urusanane FYP algoritma kan we urusane karo sing gawe ki ya kan. Dhewe usaha semaksimal mungkin jam tayangnya diusahakan sing kayak jam 6 sore karo jam 12 awan sing akeh wong lah. Jam 7-an mengana lah sing intine ora pas jam kerja dadi kan akeh wong ndeleng ae bae. Iki be aku ki jajal iki engko di apa relay di simpen dingin tokna engko pangesuk bae. Semangat ya lur. Soke salam pertembelekan lah. Salam pertembelekan lur ke Kang Desa. Isih ya lur. Semangat.